dewekan. Penting nyamper kita Bayu. Dek dolan abecan. Abecan apa sih? Ah sing kaya bocah cilik Ganu. Kupuk cilik Ganu pernah dolan A B C D F. Ngerti apa ora? Ayo. Ya ayo. Sekolah nang ndi kok? Teka, teka ora lulus. Ora. Ngene oh, nyoba lah. Wis temen kok. Kami te ora? Kami te. Yo. Bisa 5 dasar. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T. T. Pekek. Nganyoli. Tenggiling. Tupai. Apa? Apa ya? Lundro, mana ada traktor, nama-nama hewan kok traktor, aneh hewan kok traktor Uman? Lambo lah, bok ising ya kalau pecah silik ya usah lah, lanjut yuk, lanjut yes, yuk. Apa sih lima dasar? A, B, C, D, E, F, G, A, I, J, K, L, M, N, O, P, K. K harus ngalamat orang anak lawis kiri. Ya kan hewan kan? Ya bener. Ya wis pinter kok. Wis lanjut maning. Berarti nang papat kan? Iya. Maning, apa jadi madasar? A B C D E F G H I J K L M N O P. P. Penguin. Nyoti pitik. Halo. Piring. Kota ngawur piring kuwi gumadang. Piring tak ngoprok nandasmu kuwi. Lo cah temen. Sing bener cis lah. Tulung. Santai. Wis yo kami temani. Ayo. Ya. Kok mung kira papat. Wis papat tuh wis pada telu mbok. Ya wis yo. Tapi jadi madasar. DJ-an. Yuk DJ-an bae lah. Tarik mang. Mantap senur. You know I'm gonna get dan kendel kabeh.